أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ابتغاء مرضات الله ولتحصيل مقاصدنا لطلب السلامة والبركة والمؤونة شفاعة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط Anilah hadrati nabiin Syafi'ina wa qurrati ayunina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi alihi wa sahbihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Radalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Sanilah hadrati nabiyina Balyabin Malkan bin Wali bin Irfakshan bin Syam bin Nuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Sanilah hadrati Sultanul Awliya'i Sayyidina Abdul Qadir Al-Jilani Qaddasallahu sirrahul aziz wa Sultanul Awliya'i Sayyidina Syafi'i Hasan Al-Asadili Qaddasallahu sirrahul Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sanilah hadrati musannifu hadzal kitab Fathul Qarib Syekh Abu Sudya wa nafa'ana bihi bi ulumihi fid dharain. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ausanilah hadrati Syekhuna Simbah Kyai Munawir bin Abdullah Rasyad wa Simbah Kyai Najib Abdul bin Abdul Qadir Asimbah Kyai Ali bin Maksum Asimbah Kyai Abdul Hamid Pasuruan Asimbah Kyai Khalil bin Mansur bin Khalil Asimbah Kyai Abdul Qayyum Mansur Asimbah Kyai Hasan Bisri bin Kyai Fanani Wasimbah Kyai Alijan Wasimbah Kyai Mahfud Ali Tajul Arifin Wasimbah Kyai Wasaibul Wafat Tajul Arifin Wasimbah Kyai Rifki Ali Wasimbah Kyai Nur Muhammad Wajami Wasyayyihi wa musyayyihim wa usulihim wa furuihim wa ilainal hadirin wa ajmain Syai'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi ba'din nuskhi lan iku tetep kesebut ing dalem setengah tuladhane kitab matan. Wa kullu ma yakhruju utawi dawuh lafal wa kullu ma yakhruju. Wa kullu ma utawi saben-saben barang silai ma yakhruju kang metu apa wa ma. Ya lafal kullu ma yakhruju iku bilahdil mudharingi kelawan nganggo maknane lafal fi'il mudhari. Yakhruju fi'il mudhari tegese lagi metu. Wa isqati ma ingin lan amrih gugurake lafal ma ingin. Sause rampung Mbah Musonef mertelaake sing jeneng najis mongko nuli tumandang malih Mbah Musonef mertelaake carane ngilangi najis dipun pertelake klan pandika. Dadi ya semua ada solusi. Pikiran sing isine najis tok perilaku. Iki kabeh cerita
merguru karo wong sing keluargane ra utuh, misal merguru karo wong sing ra duwe bojo ya nitis wong murid ki santri ki ya piye muridé kepiye gurune. Dadi nitis prilakune guru. Makane kuwi ngilmu-ngilmu sing diserap saka guru-guru perlu dipertanyakan ilmu sahih tenanan najis apa ora. Nek ilmune campur aduk segala macem dicampur-campur ya kuwi ilmu sing najis. Napa malih mboten wonten sanad sing jelas oplosan ki bahayane santri kaken mondok kono kene pindah-pindah pondok diambah pindah saking Al-Munawir pindah nang Galrejo pindah Ploso, pindah Lirboyo, pindah ning cara wong gawe sumure iki ora ngetuk banyu kok wis pindah. Nah iki bahaya. Dadi ana wong nyantri pindah-pindah ora kok menep ngilmune tapi dibarataken kaya dene wong gawe sumur durung metu banyune kok pindah, iki ora oleh apa-apa, berkah kurang, ngalap berkah kurang. Dadi aja nanggung nek merguru. Oke. Zaman saiki najis bangsa ilmu kuatah banget. Najis bangsa ilmu, najis bangsa perilaku. Kene melu ngaji kene meneng. Najis bangsa ilmu ora usah berisik. Meneng. Cangkeme wong ngaji diomong. Ngaji ra ngandel. Jelas ki kene. Nah, Mas Sarung ngaji kok diomong. Apa yo najis perilaku kaya prilakune bener-bener. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi ilmu najis bangsa utek, bangsa ati, bangsa perilaku. Iki ya solusine kathah, bisa diilangi kabeh. Bangsa utek ya mikire seneng nyusahke wong liya, seneng menyengsarakan keluarga. Iki lagi pikirane nyambut gawe kok ora oleh. Kerja kono kene tidak bisa membahagiakan keluarga, orang terdekat. Selehke mawon pikirane sing model-model pasrahke jur meneng Gusti kula kan nglampahi kepripun. Niki kabeh cara ngilangi najis iki dijelas. Sawise rampung Mbah Musoneh mertelake sing jeneng najis mongko nuli tumandang malih Mbah Musoneh mertelake carane ngilangi najis. Iki wong sing wis pengalaman ngerteni ngilmu ulama jelas kewaliane. Wa khoslu jamingil bauli wa khoslu jamingil abwali utawi mbasuh sakabehane perkara kang kena uyuh wal arwasu lan basuh sakabehane perkara kang kena tai. Iki secara dohir wingi jelasaken najis kuwi ya bangsa sesuatu yang keluar dari kubul atau dubur. Kubul bolongan ngarep kelamin, dubur bolongan buri tai. Utek-mutek tai ya. Utek tai tolong-tolong ana wong ngaji ya. Kene. Wis kene. Kene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khoslu jamil abwali utawi mbasuh sakabehane perkara kang kena uyuh wal arwasu lan basuh sakabehane perkara kang kena tai. Walokana lan lamun ana apa jamingil abwali lan arwas utawa
perkara sing kena uyuh ta tai ana iku min makulil lahmi setengah saking hewan kang kena den pangan daginge. Nggih, dadi misal hewan sing kena den pangan daginge kaya iwak cilik teri kae kepiye. Jerone kan akeh taine misal uripe nang kolam kaya lele nang kolam tai kepiye. Hobare mubtada lafal wa khoslu jamingil abwali iku wajibun wajib. Wa kaifiyatu khoslin najasati utawi pertingkahe mbasuh perkara kang kena najis qayide ingkanat lamun ana apa najis apa najasah ana iku musahadatan kena den tingali bilaini kelawan mata. Dadi najis bangsa ngain kuwi bangsa sing kena ditingali kalian mata ya kuwi kaya tai, kopet, nah uyuh, banyu. Nah kuwi sing bangsa ketinggalan mata sepenak dibersih dibanding najis sing ra ketinggalan mata. Wahia utawi sing jeneng najasah musahadatain bilain iku al musammatu dan arani apa najasah dan arani bilainiyati kelawan najis bangsa ketinggalan mata bangsa ainiyah. Iku takunu ana apa kaifiyah ana iku bizawali ainiha kelawan ngilangi kahanane najis bangsa ainiyah. Gampang diilangi nek bangsa ketinggalan mata. Nek dibanjur karo banyu sing akeh, banyu sing akeh uyuh ya dibanjur nganggo 2 gayung, 3 gayung sampai 1 ember falcon ya wis bersih. Tapi najis kang ora ketinggalan mata utawa uteke utek buntel tai ya oke pikirane najis terus. Jenengan wis umur pira Kang? 20 tahun. Ya pantes jeroan utekmu isine utekmu ki isine jeroan kotang karo jeroan sempak. Ya kan isine barang najis, barang syahwat. Ya barange ya ora najis ning metune kuwi ndadekke syahwat pikirane najis. Uteke buntel tai pikirane tidak bisa dinasehati. Ke wong-wong sing utek najis, uteke akeh najise. Wong kok uteke blatungen, uteke ki angel najis bangsa utek. Najis bangsa utek wis angel tenanan. Paling kadang nggih angel iki merguru karo wong sing aneh-aneh bangsa rijalul ghaib. Guru kula niku nate perintah nandur kacang ijo 10 hektar. Ana sawahe warga merga bulan musim kemarau tidak bisa ditanami palawija. Jenengan monggo dirembak, disewa nggih monggo utawa dilosaken ning wonten akate sing jelas. Mbah keluarga sing ditembusi RT-ne RW-ne kabeh dugi lurahe. Berapa desa niku karena sawah itu dekat dengan pegunungan. Jika musim kemarau ya tidak bisa ditanami. Walaupun ditanami rawan hama tikus. Niku kula nembung nembung kabeh. Laporan kali lurahe 3 desa. Pak Lurah niku kula izin kali wargane jenengan sampun nek tahun niki musim ketiga niki saya mboten dipun tanemi kula sampun izin angsal dipun tanemi wonten sing kula sewa wonten sing monggo. Nah wonten sing mboten dipun sewa ning jenengan kedah izin ngizini tanda tangan wonten mriki 1 kali panen penanaman kacang ijo. Nah niku pun izin 10 hektar. Lajeng wah rembagane pun jelas
guru kula niku pun sanjang. Wah niki jenengan mangke angsal rejeki agung sanget. Modal nandur kacang ijo mung pinten? Paling bibite mawon mung modal 500 kilo utawa setengah ton. Gede-gedene modal 700 kilo. Tumbas mboten ngantos 5 juta tumbas. Oh pikirane pokoke engko panen 10 hektar iki pun miliaran. Nek dikalikan sekilone 25.000 kali berapa ton mawon niku wong 10 hektar. Ning ragate nggih bar magrib niku jar kula guru kula niku pikirane kula pun tatak. Iki sawah nek musim ketiga mboten ditanemi merga hama tikus. Gampang lah paling didungoni utawa dipasang rajah. Dipasang rajah oret-oretan kan tikuse minggir. Tiwase mboten lah. Bar niku kula ken tumbas tembak. Tembak wonten 10. Regane meneh sing wonten perdame 2,5 juta, tumbas 10 pun ngarani tumbas tembak. Nah, bar magrib niku penggaweane metu nembaki tikus selama dereng panen niku. Angsal kathah banget niku. Nah, akhire saya tambah bulan tandurane aman saka hama tikus. Panen, baris panen kula pun saking senenge. Wah, panen iki terus seneng. Dijagongaken. Jagongaken, lha utekmu memang isine tai. Panen kuwi ya wis kali sedekahaken kabeh, kuwi njukut modale mawon. Keuntungane paling pinten jenengan domaken banser-banser sing panen. Seneng banget oleh miliaran. Misal di dagangke tiwas ngoten niku malah diumbar sing panen banser-banser kecamatan. Wes aduh. Pikiranmu ki uteke utek tai, wong ngaji kok uteke tai, pikirane donya terus. Ya kapan oleh tukul imane iki wis angel tembunge. Setiap pikiran bisnis wis spekulasine mateng tiwas hasilnya nggo sedekah. Wah, wis repot ora kuat ngetutke guru model ngoten niku. Spekulasine pun genah-genahan. Lah saderenge panen malih sadurunge banser sing panen surati kae kiai-kiai sing rada duwe gawean. Kiai-kiai sing jagong ora duwe gawean diadakan lomba ngarit ngono sak geleme oleh ngarit. Kula pun ngaturi kiai kabupaten niku pun setelah di ACC setujui dugi pun Mbah niku surat niku undangane pun kula dugeke masalah ngarit nggih pun kula sepakati kalih kiai-kiai sing boten gadah pendamelan. Utawa niku terus ajeng kepripun ya dasar utekmu goblok, utek celeng, atine najis, uteke ya najis, prilakune ra jelas. Lah wong kiai kok disurati kon nyambut gawe kon ngarit. Lah wis ngoten niku salah malih ana benere. Wis ngomong kon nyurati kon panen hasile gawa bali, surati ora dadi, ora tau bener. Lah wis ngoten niku. Lah kuwi lha kiai kok ora nyambut gawe. Ora duwe gawean arep melu nabi sapa. Nah salah meneh wis. Nggih pun lah mboten usah melu ngarit mangke panen dijujugi. Ki oleh jujugi karo matur ngomong jenengan dadi kiai melu nabi sinten mboten nate nyambut damel. Wong Nabi Muhammad nggih nyambut damel. Weh niku. Lah wis bar matur ngoten niku domai malih goblok kan kiai warna-warna ana sing dongane mandi, ana sing makom asbab, ana sing makom tajrid, bagiane mulang ra mikir donya ya akeh. Ning rata-rata
kiai yo mikir bisnis campur aduk, yo mikir duit. Dadi tukang mulang wis ora usah mikir duit, mulang wae terus. Duit yo sak tekane, ora usah dipaksa-paksa. Dadi aja mencampur adukan, fokus. Bismillahirrahmanirrahim. Yo nate mboten mung niku dites ruqyah barang. Kae jajal jere ahli ruqyah dijajal. Ya nek ruqyah kan ya pengobatan secara nabi mboten wong ayat Quran masa mung ngusir jin, rendah temen pangkate. Ayat-ayat Quran mung ngusir tikus, bangsa-bangsa tikus ngoten niku nang sawah ditulis ning kertas, dipendem ning lemah ora ana ajine blas. Ayat Quran ki temancep nang ati, ora usah di nggo warna-warna ditulis nang kertas njur di nggo warna-warna ora usah. Makanya tekan ruqyah terlalu hina ayat Quran dibacakan pada seseorang hanya untuk mengusir bangsa jin. Oh, yang sing dadi jine mboten nonton jine wong perilakune wonge. Niki ampun ngantos ruqyah bahasane ayat Quran ki sangat berharga. Jangan dikeluarkan hanya untuk mengusir bangsa-bangsa jin. Ora wedi. Wis tenang nah guru niku lek ngobati mung diceritani asbabun nusul napa wonge mantun. Mung nganggo cerita swara angin. Saged nggih nambani ngangge banyu nggih saged nggih nambani. Banyu nggo ngrekam isi ayat Quran njur dinomke. Niku paling sae. Nek nganti di wacake seperti mantra Om Bilaheng diwacake ayat-ayat Quran hanya wujud untuk mengusir bangsa jin ya terlalu rendah derajatnya. Wong kalame Gusti Allah. Ayat Quran kuwi berfungsi untuk berkomunikasi dengan Allah. Berarti kalame Gusti Allah kula lan jenengan le maca mung kangge komunikasi. Ki lho aku bahasane ngene iki, komunikasine karo aku ngene iki. Lho ayat Quran jelas lho. Alif Lam Mim zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Quran ke dadi pituduh kanggo wong sing iman. Yo syarat iman dhisik, ora iman ora iso. Wis iman wallazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Jelas ya sing wong mutakin kuwi ya wong sing iman barang gaib ya kudu bangsa jin. Terlalu mentah ngarteni bangsa gaib kuwi, alam gaib kuwi setan, jin, gondoruwo. Kudu alam gaib kuwi hanya bisa ditempuh setelah nyawa keluar, berarti adanya yaumul ba'si, kebangkitan setelah mati, terus adanya surga dan neraka. Alam gaib hanya bisa ditempuh ketika nyawa keluar. Alam gaib kok bangsa jin, pocong apa ya udu. Nah itu bisa nampak ketika iman seseorang kurang, imannya ora tenanan. Kuwi menampakkan dirinya hanya untuk menakut-nakuti, tapi yang sing iman tenanan tidak berani menampakkan dirinya, takut dibakar atau dilebur dengan bacaan bismillah atau sholawat. Nek aku nang kono diweruhi gundurwo, alah ya berarti saya ecek-ecek. Malah seorang yang beriman serius, mereka tidak berani menampakkan dirinya, karena satu kali bacaan bismillah aja bisa melebur bangsa jin. Atau sholawat sallallahu alaihi Muhammad, sholawat Jibril itu satu kali bacaan bisa menjadikan makhluk bangsa jin atau siluman buta, lamur
yang kedua buta, yang ketiga lumpuh sampai 3 kali 4 kali 7 kali lebur total, mati dikira ora mati. Guru sing jelas, uteke ora najis, prilakune ora najis. Perilaku sing najis ya nggawe susah kabeh, susah. Nah, apa hukum dunia bisa 50-50 dengan memaafkan bagi hasil tebusan. Wahia utawi bismillahirrahmanirrahim. Wakafiyatu ghuslil najasati utawi pertingkae basuh perkara kang kena najis kayite ing kanat lamun ana apa najasah ana iku musahadatan kena den tingali bil aini kelawan mata. Wahia utawi sing jeneng najasah musahadatin bil aini iku al musammatu dan arani apa najasah dan arani bil ainiyati kelawan najis bangsa ainiyah, bangsa ketinggalan mata enteng oleh nyuceni. Nek najise utek yakin tanpa sedekah ora mari-mari. Iki nah tradisine gurune kula misal ngaji sebulan rada mlebu pahame disembelih kepitik dipuasani iki wong kok rada nyantel uteke teko paham disembelihke ayam jago iki among-among dan pikirane uteke ora murtad, uteke ora kafir, pikirane ora kafir. Wah, diamong-amongi terus. Oh, diamong-amongi kok pikirane kluyuran terus. Ya iki wong sing gampangke agama biasane tanpa menepke ilmu. Wahia utawi sing jeneng najasah mutsahadatain bil ain iku al musammatu dan arani apa najasah dan arani bil ainiyati kelawan najis bangsa ketinggalan mata. Iku takunu ana apa kaifiyah cara ngilangi najise ana iku bisa wali ainiha kelawan ngilangi kahanane najis bangsa ainiyah. Buang bae ora usah keton. Nah, mbelek buang langsung wujude nganggo tepes gombal apa buang. Wa muhawalati zawali ausafiha lan kelawan meraboti ilange pira-pira sifate najis. Dadi sifate ilang. Wong kok sifate najis wae nyelelek. Oke, bayane min nyatane ilange rasane najis. Aulaunin utawa ilange wernane najis, aurihin utawa ilange ambune najis. Dan najis bangsa ainiyah oleh ngilangi kudu ilang rupane, ilang rasane, ilang ambune. Iki WC nang kono taine ora ketok. Ambune kok sing blengeri ya tese najis bangsa ngene ya sing bangsa ambune sing rasa ya sing najis. Malah nang kene kan tidak terlalu begitu. Salat kok mambu tai ya tetep najis lewat bangsa angin ki ya bahaya. Lo ngati-ati gawe WC nang ngarep masjid. Iku kudu bener-bener cara sesucine sing jelas. Laune utawa ilang wernane ya genah harus dibasuh, ilang wujude, ilang rasane, ilang wernane, ilang ambune, iki jelas. Nah, tadi apa wae nek ora jelas, ora bersih. Nah, zaman sekarang mengganti bau dengan hal lain, misal wis jelas mambune mune mambu oyo diganti mambu jeruk nipis. Nah iki cuma mengganti bau najise tesih ana ngono. Kudune sing jelas. Oleh bersih tenanan sing sesuci, selunyu se ayit mambune kan jelas. Kaya dene iwak wedhus kae, iwak wedhus senajan ora najis ning nek dikumbah piringe beberapa kali nembe ilang ambune. Nah cara menghilangkan najis ya begitu.
harus jangan sampai tercium baunya. Yo, saiki tidak tercium baunya karena diganti dengan yang lain. Kaya WC di selai lemon apa-apa kae. Sing nang kipas disalai kapur barus. Lho ki cuma tidak menghilangkan jenis najis ya ora suci, tapi mengganti baunya najis dengan bau yang baru. Ki orang ngilangi, kesalahan total. Ya, repot sesuci ra ngerti ki repot. Lho nek uteke ora sering disembelih ke kewan, ya ora zaman riset yang Jawi niku seneng among-among dibelehke pitik mergo ngibadahi kewan kuwi dadi sesembelihane wong Islam. Disembelih ngibadahi kewan kuwi disembelih seneng banget, duwe keabadian ruhe dadi bahagia ketika disembelih oleh orang Islam. Bismillahi Allahu Akbar. Coba terutama maca syahadat zid pitik kowe tak Islam ke dhisik ya asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah niki jenengan kula korbanke kanthi kanggo ngibadahi kanggo syukuran kanggo sedekah anu jenenge kowe mempunyai keabadian ruh sing diislamke kuwi ruhe menangan. Nek bertemu dengan jin-jin yang sesat atau jin korin sing murtad sing pasif langsung notol atau melawan. Oh iso wujud raksasa yang tak terkalahkan. Ke nikmatine kewan dengan sembelihan sempurna utawa untuk syukuran, untuk sedekah. Ora sia-sia lho korban wedhus yang nggo minangkani kendaraan mlebu mawat ana siratal mustaqim. Mawat kok nganggo wedhus wong sikil loro ya kangelan apa sikil papat. Katanya bisa dadi sayap. Ya kuwi kan cuma kiasan-kiasan sing jeneng amaliyah kebaikan apapun caranya tidak jadi masalah. Yang penting mendapatkan ridho Allah. Gusti Allah ridho nganggo godhong jati ya iso tekan Mekah. Wong kuwi mung kendaraan. Syarate lillahi ta'ala. Pun Gusti kersane jenengan kula ajeng ngangge godhong, ngangge napa kemawon niku asal panjenengan ridho. Napa malih cara ridhone ya kuwi nyembelih pitik. Ngomong-ngomong anake, wong ora tau diamong-amongi ya kelakuane bejujak terus. Pura-pura among-among kelingan anak. Awake dhewe ki ora kelingan. Nah niki sing seneng sedekah nggo bersih utek sing najis kuwi lho, uteke najis disedekah. Sering berbuat baik nggo mbuang regete ati-ati sing mati, tidak punya perasaan, wis seneng nolong. Perilaku najise perilaku ya wis mandeg. Istighfar, ora mlaku nang nggon maksiat. Kembali wis aja mlaku nang nggon maksiat kowe ya ngilangi najise perilaku. wa muhawalati zawali ausofiha tadi najis bangsa ngain sing ketinggalan moto tadi iso bersih mergo ilang wujude ambune rupane rasane launin siji tokmin rasane ilang launin wernane ilang wis ra wujud wernane rihin ambune ilang wa in baqiya mongko lamun masih apa tokmun najasati rasane pira-pira najasah yen mengkono jabe syarat in dzarra mengko bahayani apa baqiya tongam. Dadi nek kok rasane tesih ya mbayani urung suci buang blek pitik nang mester terus dibanjur dibuang didilat tes ambu se ana rasane apa ora nek ora ana rasane berarti suci tenanan tapi kan ya jarang tekan samono hanya meyakinkan disikat
sedemikian rupa jelas tidak ada rasanya. Ya orang ngerti, wong tahu ngerti rasane black petek ya ora. Apa tahu dilat, tai cecek tahu dilat ya ora. Nah, iki hanya dengan keyakinan bahwa dibasuh dengan sekian kali dengan rinso bersih ngono kuwi tok. Doro mengko bahayani apa bagia tongamun najasa. Bahaya launun utawa lamun masih apa wernane najasa, wernane tesih, taine ta wis mlebu ning warna banyune kuning ya urung bersih. Aurihun utawa lamon masih apa ambune najasa. Sifate rih ngasura kang angel apa zawaluhu ngilangi ing tongamun launun lan rihun yen mengkono bejabe syaratin lam yadur mengko ora bahayani apa bagia tongamun najasa. Niki nek ambune niki ini cerita tadi nek ambune nah dadi kaya ana kaul ya merguyoni. Dadi nek lam yadur mongko ora bahayani apa bagia tongam najasa. Dadi nek rasane ora ilang apa rasane eseh ngono lho. Rasane tesih kuwi ya dadi ora bahayani. ora begitu berarti suci ngono kuwi nek rasane tesih ning wernane ambune silang ning rasane tesih. Iki ya uji coba. Rasa suci ya sedetail ini tanpa keyakinan yang sesungguhnya ya angel. Nah iki bab sesuci apa ning bersih ati, sucine ati angel banget. Wis muga-muga sing seneng le maca selawat Jibril lah. Wong kabeh iki pola-pola sandiwara segala macam ilmu terbuka mergo akeh maca selawat. Selawat Jibril sing akeh maca bismillah. Ya bismillah angel banget. Ngaji tekan jagat wetan, jagat kulon ya ngamale ya paling ya wong sing akeh zikir, sholawat, istighfar. Yang akeh istighfar, zikir, sholawat. Ya nang kene ya dibat ya sing jelas dikire sholawate sholawat Jibril. Hariane maca bismillah sing akeh. Sing ngakoni bismillah ya angel. Jibril wae nulis bismillah 7 tahun ora rampung. Wis bismillah. Isi ilmu sakabeh ilmu dititipaken nang bane lafal bismillah. Ilmune Gusti Allah kuwi tetepken mung nang bane lafal bismillah. Padahal banyu laut kuwi dadi tinta. Nggo nulis ilmune Gusti Allah ora cukup. Kok iso dititipke nang bane lafal bismillah? Iki kan sungguh luar biasa barokah maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahe wali zaman dhisik ya iso padha nyebrang kali, iso tekan Mekah. Nah, bismillahe zaman saiki padha ya bismillah wong Jawa wis semeleh artine wis monggo kersa Gusti Allah, ora usah kaken pola. Muga-muga ya kula jenengan iso mapanke ati, nyemelehke ati nganggo makom ridho. Nah, akhire uripe pungkasane husnul khotimah diridhoni Gusti Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bi khirli wa liwalidayya wa lil mu'minina.